Hai hai, assalamualaikum. Kayak biasane lur, setiap pagi diusahakan sepeda alias goes. Ki aku arep goes janjian karo mbakku. Mbakku mau tak chat. Ayo goes pura bu. Ayo bu. Langsung gaspol. Langsung tekan malah gak bisa rembul. berkata-kata. Mbakku iki sekalian ngirim anak ning pondok. Mbakku sing siji urung iso soalnya cek sibuk mencari cuan. Ini libure minggu tok. Lah apa nganu badanku iki kok nek tak info kok aku COD-an balungan terus piye? Iya. Iki wis tekan kawasan pondok pesantren lur, tapi bagian sebelah etan kidul. Jadi niki muter. Esok-esok ngene iki yo syahdu yo lur, goes adem, seger, fresh ning otak. Iki mbakku langsung nitip kirimane ning pondoke anake, ning ponak aku tapi gak iso kepethuk anake. Kepethuke sambangan sebulan sekali. Lah ngene iki berarti gak kepethuk vela, Mbak. Ternyata ndek kirim makanan anak etok loro gak sambangan. Jadine gak iso kepethuk ponak aku, gak iso kepethuk anake. Iki aku karo mbakku langsung lanjut talo para ngidul lewat jembatan Satrian, jembatan darurat. Tapi yo medeni ngene iki lho. Ih, medeni ae, Mbak, ngeri. Ya yo ngeri. Ndak yo, mana ngene. Ya oleh iki. Iki nek Mbak Mamar gak ya. Ndak yo. Mbak siapa? Iya. Ibu. Ibu. Ya Allah. Iya nang kene. Yo, ketok. Nah, iya ketok lho, Mbak. Iki wis tak video. Iya. Ini bolanya tuang kan, guys. Gak wani tenang ya ini. Wah. Iya, saya tak delok. Banjir kali ini. Nggak mampu kita, guys. Nggak berani. Munggah lho. Munggah. Aku jembatannya urung dadi. Iki langsung lanjut lewat Satrian Ngidul. Iki mbakku sing ngerti jalan kene, sing paham jadi tak tekon-tekoni arah-arahe. Biasa lur, gak lali ada gaya Siti. Lu hiburan lah, hiburan gabut biasa. Yo. Ini positif guys, kok kayak musik deh.
menciptakan bahagia sendiri, guys. Sing kancaku ngene, kowe rek ngene iki sing rekam sapa ya bolone. Yo tanggo kadang kata-kata hari ini saya mulia saya rekoso lho. Teko kono. Walah, dhuwur kene. Jembatan bergolo iki, Mbak. Pipes. Aku tekan jembatan Pipes lho. Wow! Iki wis tekan Gedebek arah Pocong iki lur. Tonton terus lur sampai selesai. Iki petualanganku karo dulur wedok. Setiap perjalanan beda-beda medan lur. Yuk lur, tonton terus lur. Sedelok ngas iki tekan Pocong iki lur. Dalane yo lumayan rame lur, wong lewat. Iki wis tekan Pocong iki lho. Iya. Kayak dene latihan terus ya, Mbak. Pur, wis tekan Gandu. Arep foto kok protol delok ya. Gapurane protol. Keter apa iki? Biasanya enak ya, Mbak. Ono. Biasanya satu angin mbok katut apa? Gak iku paling keterak truk iku paling. Aten kok nek truk banyu lu bedah. Alhamdulillah. Kampungnya udah tenaga. Aku tenaganya dihemat. Aku tanjakan yang dituntun. Ini juga. Bola fogging guys, fogging. Fogging ini guys. Aduh, sih. Iki ceritane mbakku arep mampir ning gone bestine lur. Dekne wis apal omahe bestine tapi koyo dulure wedok. Iki diundang kon mampir. Biasa lur, emak-emak ketemu emak-emak yang ngene iki cipika-cipiki. Tapi alhamdulillah lur. Mbak iki wonge iki genahe kok. Ketemu sepisan aku itu Masya Allah, tabarakallah Mbak. Sehat selalu, sehat panjang umur tambah rezeki Amin. Tunggu dino lho, Mbak. Nggih. Kamu bersama aku belum Iki Mbah, sok Mbah nom kan Mbak. Iki do sambatan aku mau mendarat. Apa iku mulai ya? Bentar aku. Iki ngobrol-ngobrol omahe saiki dipecah dadi telu, sing ngarep anak sing cilik, mburi sing gedhe, sing mburi mbake mau. Iki malah dijak slepi-slepi iki lur. Mantu nggih, Mbak. Dijak foto-foto dikek video. Apa nih? Foto ke? Aku aku ngeneng ku tak Dadake aku kan balik terus disuting ngono, Mbak. Dadah. Iki wis bar mampir. Langsung ae lur digas menuju ke Pidodo. Kita tuntun lur. Soalnya aku ora kuat tanjakane. Pidodo. Oh, kayak pertama iki aku lho tekan Pidodo. Tanjakane dhuwur pol. Gak mampu saya.
ya, Mbak. Walah, kabeh tenang. Lho Lur. Aku teko pitu. Lho iki pertama kali aku rene iki. Iki tanjakane. Subhanallah. Wah, kok segere Lur, pemandangan itu lho ya. Iki langsung dilanjut. Yo ngene iki medane sing gak iso dilewati. Apa sing gak iso ditoni. Sepeda yo dituntun. Iki malah ditumbaki. Wis ki engko tekan sebelah slender yo dijunjung. Dituntun meneh kan gak iso dilewati. Dolanane berpetualang Lur. Ketemu wong asing nyapa yo bales kita sapa Lur. Tapi seneng banget. Gak kenal lah, alhamdulillah kita disapa dengan baik. Alhamdulillah Lur. Jalan-jalan iki lek, Pak. Tak kira mesti pateni. Kan banyu urip lho. Kayak mrene kayak pertama kali aku kok. Iya. Kayak pertama kali rene aku. Artis kita ler, viral itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tekan beru iki Lur. Kan kene jam 9:30 kurang lebih. Terus panas lumayan lah. Kingko teko rumah mangan ndak pirang-pirang piring. Alhamdulillah. Kan tinggi. Oke, aduh, iki gak sing banjar. Iki tekan Jetak Wanger iki Lur. Iya. Kanan apa kiri? Hah? Kanan. Sudah sampai di Wonosemi. Wow. Tekan pasar Banjar dulu. Mbak. Budak warung es degan lu. Dek Lur, iki tekan di mesti padha ngerti ya. Kedai Bima itu Mbak. Iya. Zamannya ya. Seperti biasa, kali ada deh mumpung sepi. Harus seimbang.
enggak. Iki aku karo dulurku wedok kok Banjar saiki menuju Beran iki lur, menuju balik tapi cek golek es degan rasane ya Allah ngelak banget. Sangu banyu yo banyune wis entek. Alhamdulillah ketemu bakul es degan. Mampir ning warung dhisik iki lur. Lah iki bakule agek meceli degane gek bukai. Oceki ding. Iki aku maune iki pesen degan. Anggekku iki degan disok ning gelas terus diwene es batu. Lah bakule koyoke salah paham dikei sirup. Aku kondo es degan murni mbak, gak usah nganggo gula. Gak nganggo gula malah dikei sirup. Ya wis gak apa-apa lah. Lah nek mbakku iki ngombene degan murni gak nganggo es dee. Nek aku seger kepengin nganggo es. Tapi yo iku mau ndelalah. Pesen es degan murni tapi nganggo es malah diwenehi sirup. Gak apa-apa lah. Ngene iki lah ya wis suwek repol. Mbakku iki agek sibuk gawe ngono kae sing enek lagune. Filtere jan tenan kok filtere dekne iki terlalu imut banget, tak protes iku terlalu imut iku mbak. Tak protes aja terlalu filtere menyala banget, malah ketara nek diedit. Gue wong nek ketemu lho ning HP wayune ngono iki dadi ngene. Bar kepanasan lur omah jam piro mau budale 7:30 sampean tekan omah jam 11 kinggo kira-kira iki lur. Walah bar kepanasan terus ngombe es degan, masya Allah subhanallah, mantape pol suwek pol banget. Alhamdulillah ya Allah, muga paring ono sehat kabeh ya Allah, berkah umur berkah rezeki ya Allah. Ya Allah seneng banget ya Allah, matur suwun ya mbak, wis dijak jalan-jalan tekan dindi, tambah pengalaman aku. Dekne koyok peta lur, aku sing dorane, dadi ndekne tak takoni iki parek ninti apal, nek aku kan gak apal, aku kuper. Nek aku takok katakan peta, katakan peta, dekne sing nunjukno, aku sing dorane, dekne petane lur. Biyen cilikku seneng nonton Dora Explorer, saiki malah Explorer dhewe. Aduh, petualang enggak tuh. Disyukuri wae lur, penting sehat, golek keringat, olahraga. Iki es degane ndang tak entekno lur iki soalnya ya wis awan. Mikir anakku sing cilik nang omah engko teko sekolah gak eneng aku goleki. Tur lah ya wis panas banget iki jam 10:30 tapi wis panas pol. Ya ora wedi nek gosong lur, nanging rasane nek panas banget kan marai dehidrasi. Marai lemes, keselen kok malahan. Gak penak toh. Kindang tak gebut ngombene. Pindang tak sing isor dhewe ora tak ombe iki lur sing kaken sirup. Ngene yo isih tak titili wae. Degane. Wis alhamdulillah wis entek. Ngene iki yo isih kurangan ngombe. Kaken sirup dadi niki malah marai ngelak ae. Siap-siap lanjut meneh lur. Siap-siap balik. Nggo topi ben gak kepanasan. Wis duwene topi iki yo dienggo iki terus, sing nyaman iki yo iki terus. Wis dienggo apa duwene lah, gak usah terlalu aneh-aneh, saenenge dienggo. Mbakku ijeh ngorek-ngorek es degane lur.
Wah, lumayan ternyata isine. Alhamdulillah. Lanjut meneh iki langsung. Kan tanjakan beran iki lho. Tingko tanjakan iki sih kuat ora iki. Sikile wis lelah. Jane ya wis dicas yo kuat ae. Wis lelah ya. Wah, iki mulai iki. Alhamdulillah lur. Iki wis tekan gondang. Delok enggak sih kita tekan omah iki. Alhamdulillah ya Allah. Paringi lancar, sehat, kuat. Masya Allah, tabarakallah. Ora jengkel tonggone. Alhamdulillah wis tekan jalan raya. Pirang menit engkas tekan omah. Yo antarane ke enek 5 menitan lah, 2 menit 3 menit langsung belok. Matur suwun dulur sing wis nonton, sing wis support juga. Sepurone sing akeh dulur iki aku nggawe video ora maksudku menjelek-jelekan wong liya, menjatuhkan wong liya. Iki cuma konten hiburan. Gue menghibur awake dhewe, hibur pemirsa. Muga-muga terhibur. Alhamdulillah umpamane terhibur. Alhamdulillah iki aku ya wis tekan desaku. Sampai berjumpa kembali di aktivitas berikutnya. Bye bye. Assalamualaikum.